lho. Lah Mas, bojomu. Mas manten sama Mbak manten. Piye? Aku lak ngomongin manten ngene iki kan biasa. Heeh. Cak Nan sing ngomongi aku Gilga Gilga Happy. Happy, ya. Mari ngono denganane Gea. Gea, Terus apa Irene. nang denganane Lali aku. Terus? Iki kan ngomongi Mbak Murni sama Mas Martin. Sama Mas Faruk. Faruk, Heeh. Mu Faruk. Iki tanggomu lho iki. Masa Wong Blitar iki. sing ndi? Sing Faruke. Lho, Blitar. Lah ya tapi nanggape malah ning Tuban kene. Engko kon munggah le. Oke. Pokoke lek mantenku munggah, Nah. siji Piye? joget, Joget. nomor loro Nomor loro. nyanyi, Nyanyi. nomor telu Telu. nyawer, nomor papat nyangoni, nomor 5 ngekei hadiah. Halah. Wah duit tak sing mburi iki lho. Lah masamu ngene iki masamu percil bengi iki golek apa? Ya golek sedulur. Duit nyapa to dulur bareng karo. Duit ora nek duit merotol ya. Iki lho unen-unen Jawa wis ngarani para mbah-mbah biyen, para sepuh, para wasis wis ngarani. Akeh